Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولمشايخنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذ سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق فمن شر غاسق إذا وقب فمن شر النفاثات في العقد فمن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بنديه لكن الرسول نجح أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لكن الرسول نبوي بجاء المعذرون لكن الرسول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله فيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم ليس على الضعفاء
على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون بسم الله الرحمن الرحيم لكن الرسول tetapi utawi utusane Allah inggih punika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walladzina lan wong akeh amanu kang iman sapa si alladzina ma'ahu sartane Kanjeng Nabi niku jahadu iku jihad perang sapa si alladzina amanu lan rasul oleh perang oleh jihad bi amwalihim kelawan pira-pira bondone si alladzina lan rasul wa anfusihim lan pira-pira awak dhewe ne si alladzina wa ulaika utai mengkono-mengkono wong akeh inggih menika alladzina amanu lan rasul lahum iku-iku kaduwe alladzina al khairatu utawi pira-pira kebagusan wa ulaika utai mengkono-mengkono wong akeh hum ya ulaik iku al-muflihuna piro-piro wongkang bejo a'adda wisnya wisaken sopo Allahu Allah lahum katwi alladina nyawisaken jannatin ing piro-piro suargo tajri kang lumaku apa mintah dia songkong isore an jannat apa al anharu pira-pira bengawan khalidina halil langgeng-langgeng kabeh fiha in dalam jannat zalikal fawzul azim zalika utai mengkono-mengkono suwargo iku al-fawzu ya iku bejo al-azimu kang agung kalih ayat menika nerangaken jelasaken posisi tiyang ingkang iman nek kala wingi nggih dipun terangaken bilih tiang-tiang munafik sing tiang munafik menika ugi mboten iman kalih Kanjeng Nabi menika menawi dipun aturi dipun dawuhi dipun turunaken surat utawa ayat kangge jihad kalih Rasul tiang-tiang sing sugih duwe kejembaran menika izin mboten melok lan ridho bersama orang-orang yang napa sing lungguh akhire Allah Subhanahu wa taala ngecap atine tiyang menika ngecap niku ya napa sih ngecap atine menika tiyang menika
dados tiang-tiang sing boten faham. Orang kalau ndak gelem nopo nggih, ora wong nek ora gelem usaha. Mboten mawon pun jihad iku karena badul juhdi, secara bahasa badul juhdi. Nek perang jelas, perang niku jelas kudu usaha. Wong kok ndak gelem soro, orang kok ora gelem berkorban, orang ndak gelem soro, ndak mau usaha, pengin kaya wong-wong sing nglentuh-nglentuh utawa sing pancine pancen mboten mungkin berusaha, maka orang ini akan dicap oleh Allah Subhanahu wa taala. Nggih, sinten Pak sinten bari Pak Ru Pak Pangi isma asmane lengkap sinten? Nggih sing Pak Lurah. Rifangi nggih. Nggih, mangke mawon nggih akhir tetuanan. Radu bi ayyakunu ma'al khawalif. Kula sampun nerangaken wonten dinten Senin, wong niku nek ridho dengan keadaan dia untuk ngelentuh. Ngelentuh iku dalam strip males. Dalam strip napa male? Diablek napa male? Wisno lumuh. Iku akhirnya hati ini ya condong pada kelumuan niku. Apa-apa ora. Apa-apa ora. Wong wis dicap hati ini condong. Waktu bi'a'ala kulubi. Mulane niku lari sing api. Iku diajari terengginas. Apa diajari ngelintuh. Wis le ndak usah apa-apa sampean. Wis meneng kono. Wis mangano mbek ngombeyo. Wis sing penting meneng omah. Kira-kira tambah pinter tambah mendung ngeten niki Pak. Mendung. Mulane arek niku ya kudu diajari Pak Banci. Diajari untuk terengginas, diajari untuk semangat, diajari untuk mau bergerak, bukan diajari atine. Wong tua kok ngajari anak, ala le wis dhuwitku ndak rontes menengo kini ya, wis ndak usah nyambut gawe, lungguh apa ngono kira-kira pendidikane. Cina tolong agung lho Pak mboten. Nggih. Niku ngeten. Jihad nggih ngoten. Jihad teng dalane Allah, perang dalam dalane Allah. Nggih butuh kemauan, butuh dorongan, butuh kepingin. Wong kok ndak tahu digawa teng masjid jihad teng nggih kira-kira teng masjid abot napa mboten? Abot Pak. Walaupun cedek masjide. Nggih napa mboten? Nggih. Walaupun cedek masjide. Maka butuh latihan Pak. Ojo sampai hati niki mboten dicondong no terhadap perkara-perkara ingkang sae. Ngoten mawon pun, kula mboten sak niki kan ngomong perang wis ndak ana perang sak niki, Pak. Karuan nek sak niki wonten perang kula ngomong perang kula. Saiki ndak ana perang wis pokok perkara sing sae. Ojo sampai awake iki kabeh-kabeh semoh, kabeh-kabeh emoh. Apa meneng perkara sing sae emoh kabeh, maka kecondongan kita akan terjadi pada perkara sing elek. Cap dening Allah Subhanahu wa tubi ala kulubihim katik fahum la yaf. Repote ku ndak ngeroso Pak nek ngoten niku ngelekno dhateng awake dhewe, membahayakan pada dirinya sendiri niku. Lakinir rasul mulane wong kok latihane kok ibadah salat sunat sae. Insya Allah enteng napa mboten? Enteng. Ninggalno salat sunat abot napa mboten? Abot. Abot Pak. Abot. Ninggalno lho abot Pak. Ninggalno. Wong ora tau sembahyang, ninggalno sembahyang abot napa mboten?
Yo ora tau sembahyang yo ora kudu blas. Ora tau sembahyang. Sampun. Wa tu bi ala qulubim fahum la yafqahun. Loh, koso wang sule lakin rasulu walladzina amanu. Al-Qur'an iki dhewe sing ngoten mari nerangno sebalikane terus terangno sebalikane malih. Koso wang sule rasul lan tiyang-tiyang ingkang iman serta ni rasul jahadu bi amwalihim wa anfusihim. Mereka jihad perang berjuang mboten namung kalih awak-awakane tapi kalih bondone. Allah niku nek selalu kula tengali teng Quran niku nek masalah jihad itu mesti disikno bondo daripada awak-awakan. Sebab apa biasa wong ku ngetokno bondo iku luwih abot daripada ngetokno awak-awakan. Nggih napa mboten? Biasae ngoten. Lakini rasul walladzina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim. Jihad perang berjuang tidak hanya dengan tenaganya tapi kalih bondone. Sebab tanpa bondo nggih mboten mlaku mulai zaman biyen mboten kok nang Jawa Timur Dir Basuki mawa beya tok mboten. Jawa Timur duwe duwe semboyan apa? Apa? Dir Basuki mawa beya. Ngerti beya? Dudu beya lho ya. Hah? Nek beya niku napa? Nek beya niku manuk beya, nek beya saranane Dir Basuki mawa beya. Wong niku badhe dapat kesuksesan oleh Basuki niku mesti kudu ngetokno biya biaya. Nggih, napa mawon ngoten niku. Ma'al khawal napa niku wa anfusim lan awak-awane. Wa ulaika lahumul khairat. Tiang-tiang sing kala wau sing piyambake jihad karanten anyuprih ridhone Allah lan parek dateng Allah, pengin parek dateng Allah. Kita ibadah pengin parek dateng Allah, pengin angsal ridhone Allah. Mongko is doa favorit kula, is paling favorit kula ni inna nas'aluka to inni as'aluka ridhoka wal jannah. Wis niku mawon pin. Wa a'udzu bika min sakhatika wan nar. Mbuh wis wis lampahe kula kados ngeten iki Gusti sing penting jenengan ridho ngoten mawon wis lan oleh swarga. Pun wa ulaika lahumul khairat utai mengkono mengkono akeh niku angsal kebagusan. Wonten seberapa ulama nafsiri al khairat ay manafi uddaraini, oleh piro-piro manfaat ing dalem boten namung teng swarga tok teng akhirat tok. Manafi uddaraini, manfaat ing dalem dunya lan akhirat. Wong gelem berjuang bareng liyane niku mboten oleh ganjaran teng swarga tok, oleh manfaat teng dunya barang duwe gawe akeh wong sing nulungi. Ngeten nggih. Wong ku sing seneng oleh nek seneng oleh napa nggih. Wong kok seneng oleh agawe bagus. Kira-kira nek dheke duwe gawe utawa duwe kesulitan akeh sing nulungi lan ndongakno napa mboten? Mboten. Tes contoh dibalik, saiki wong kok senengane nyelatu wong terus. Kira-kira nek oleh musibah didungakno apa dikapokno? Hah? Temen iki disyukurno apa dikapokno nggon kula? Disyukurno. Ngoten mawon. Mulane ciri teng tafsir mana al khairat niku ditafsiri manafi'ud daraini, manfaat ing dalem dunya lan akhirat. Nggih. Wal fauz napa malih inggih punika angsal otomatis. Wa ulaika humul muflihun, tiang-tiang sing ngeten niki inggih punika tiang-tiang ingkang bejo, bejo wonten dunya lan bejo wonten akhirat. Niku sing penting.
Wis besok teng akhirat ya nopo? A'addallahu lahum jannat. Dicawisno dening Allah kagem tiang-tiang kolowau swarga sing mili teng andhape pira-pira napa kalen sungai tate kholidina fiha langgeng ing dalam swarga dzalikal fawzul azim. Niku sing diulangi dening Allah ndak becotok tapi ditambahi sifatnya dene Allah dzalikal fawzul adzim iku lho dituding iku ngono iku al fawzu bejo disifati kade al azimu kang agung. Ya nopo terus mantu niku angsal kebahagiaan angsal swarga sing langgeng boten enten perkara sing ndak enak teng swarga. Keringet-keringet mambu ora ono, ngengek ora ono, nguyuh ora ono, tukaran ora ono. Nggih. Bujo papat, limo, enam ndak tahu tukaran enak napa mboten? Enak. Coba teng donya duwe loro ae mumet. Paham nggih? Ya, mulane jenengan nek tak warai nek bojone kate kawin, kak wis monggo benjing teng swarga kawin 200 ora dadi masalah. Benjing teng swarga. Bismillahirrahmanirrahim. Niku dzalikal fawzul azim. Wa ja'al mu'adziruna minal a'rabi liyudana lahum. Wa ja'a lan teko sopo al mu'adziruna piro-piro wong kang nggih menika alasan waja'a lan teko sopo al mu'adziruna piro-piro napa niku wong kang gawe alasan nggih utawa napa jenengan dimaknani napa wonten si maknane ma'dzurina wong kang den paringi alasan nek kula nggih wong kang alasan alasan ini persaben napa jenengan napa? Napa? Wong iki sami mawon nggih, alasan ngaturaken udzur ana sing maknani wong Jawa persaben, wong Jawa ana ngene nggih. Nggih. Maknane kathah, kula yudur Mbah Hamki ora paham bisa persaben gitu. Temen iki mboten enten nggih persaben niku nggih. Bahasa kawi niku nggih nawi nggih. Tapi nek maknani kitab tiang-tiang mesti bongkang ngono. Ngaturakan persaben, persaben itu alasan pak, alasan udzur, ngaturakan udzur minal a'rabi songko piro-piro wong deso nggih sinten niku terose kabila asad lan kabila gotfan nyuwun izin dateng Kanjeng Nabi mboten melok perang. Napa kambil alasan piambake kathah payahe kathah uku akeh-akeh kesibukane akeh sorone lan akeh anake. Jeneng Nabi kula kathah anake, anak kula kathah sibuk. Pangapunten Kanjeng Nabi mboten nderek. Mboten nderek. Pun waja'al mu'adziruna minal arabi tujuane alasan napa kok wani alasan krana wedi pak krana Islam wis kuat pak nggih wedi nek ndak izin wedi tapi piyambake izin bukan karena ono udzur sing temenan tapi nggih pini kok gawe pun minal arabi sangka wong desa liudana supaya den idini apa lahum kaduwe mu'adziruna wa qa'ada alladziina kadzabu Allah wa rasulah wa qa'ada lan lungguh sapa alladziina wong akeh. Jadi ana tiyang niku teng surat tobat niki panci ana wong ngoten nggih ana wong pamit dateng Kanjeng Nabi betul-betul memang piyambake gadah udzur. Wonten tiyang pamit dateng Kanjeng Nabi jani yo ora duwe udzur tapi digawe-gawe udzur alasan. Ana malih tiyang niki gawe nyuwun izin Kanjeng Nabi gawe alasan
terus piyambake panci mboten iman kalih Allah Subhanahu wa taala. Ada beberapa kelompok Pak Panci. Wonten tiyang sing njaluk izin Kanjeng Nabi kuncen ndak iman. Wonten tiyang sing nyuwun izin niku iman. Tapi memang piyambake ana sing walhasil iman. Hasil iman dateng ana sing udure temenan, ana sing udure mboten temenan. Ana panci itu nggih. Tiang sing mangke pengin melok tapi mangke mboten mampu piyambake. Karena napa perang Tabuk niku tebih, ndak duwe kendaraan jane pengin melok. Ya napa kula Kanjeng Nabi jane kula pengin melok tapi ndak mboten gadah kendaraan, mboten gadah napa ngene mbiyen ndak mendandak di kendaraan untolan lanjaran. Kanjeng Nabi yo matur, aku ndak duwe pisan kendaraan. Kata ngemot kuwi kan tidak ono lah. Wonten sing ngeten niki. Wonten tiyang panci asli diparingi apa nggih? Diparingi udzur. Itu merupakan udzur ndak popo ndak melok perang asli. Mangke wonten terangaken. Sinten niku? Tiang-tiang sing tuwe, anak cilik, wong wedok niku wis kena udzur panci, mboten usah ngaturaken udzur panci diparingi napa? Diparingi keleluasaan untuk tidak ikut perang, diparingi udzur. Pun kadzabullah wa rasulah wa qa'dan lan lungguh sapa alladzina wong akeh kadabu kanggoro akan sopo alladina allaha ing Allah wa rasulah. Ini kising waw mboten iman kadabu allaha wa rasulah, walaupun dohire ngetokno iman, ngetokno nopo iman pun. Wajah al mu'adziruna, sinten mu'adziruna kula terangkan nggih punika golongane Amr bin Tufail. Dugi dateng Kanjeng Nabi terus matur dateng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, inna in ghazawna ma'aka agharat a'rabu tayyin ala ahlina wa mawashina. Jeng Nabi, kita nek melok perang kali jenengan ngoten nggih, niku keluarga kita lan penduduk kita badhe diperangi kalih tiang-tiang desone kabilah Thayyin, lan hewan-hewan kita badhe dipun pundhut kalih mereka. Akhiripun Kanjeng Nabi dawuh, sayughninillah ankum, ya sing kok tak delok Allah Subhanahu wa taala badhe nyukupi teng aku dari sira kabeh, sayughninillah ankum, wis Allah badhe nyukupi aku jauh dari kalian semua, ndak perlu kalian semua pun. Wonten sing maling ngarani sinten mu'adzirun niku, golongan sangka Bani Ghifar lan Ghadhafan, tiambake nyungaturaken udzur terus piyambake kali Allah Subhanahu wa taala mboten maringi udzur dhateng, mboten ngizini lah, mboten maringi udzur dhateng piyambake. Imam Qatadah mengatakan, dinten niku tiyang niku sing mu'adziruna, tiyang sing nyunya ngaturaken udzur tapi kelawan guruh. Lah mulane kula wawa wonten sing udzur kelawan guruh, ana sing udzur memang temen-temenan. Pun kadzabullah wa rasulah, sayusibul ladina, bakal mengenani alladina kafaru, lah niki ing wong akeh kafaru kang kafir sapa si alladina minhum sangka mu'adzirun, sing gawe alasan ngaturaken persaben mengenani nopo adabun, opo adab alimun kang larakaken. Walhasil ngeten Bapak pelajarane, wong niku nek panci udure niku temenan, insyaallah wong kabeh yo maklumi, jan loro tenan lho ndak teko. Tapi nek ana wong bendino izin ngono-ngono wae, kira-kira wong percaya napa mboten nggih? Mboten percaya, Pak. Nek wong sing ngoten niku,
Mulane wong sing kafir terus mengungkapkan idin dengan beberapa alasan dari Allah sayusibul napa sayenapa niku inggih punika badhe dipun mekenani adab ingkang napa ingkang napa ingkang nglara akan sayusibul ladina kafaru minhum adzabun alim. Piyambake sing niki sing kafir niki ngungkapno udzur kira-kira temenan napa mboten temenan, jelas ngapusi. Maka orang ngapusi wong sing ngeten iki dia akan tersiksa. Kula nek maknani tidak hanya siksa di akhirat karena kekafirannya, dia akan tersiksa sendiri, tersingkir dari teman-temannya karena dia sering berbohong. Wong sering bohong niku disenengi kanca apa ora kira-kira? Mboten. Maka dia akan kemudian kena adab juga tentunya. Pun laisa 'ala dhu'afa, nah niki sing duwe udzur asli niki Pak. Laisa 'ala dhu'afa, ora ana iku ing ngatasé pira-pira wong kang apes. Sinten wong apes niku? Wong loro. Napa male? Wong loro mangke wonten disebut apes. Wong wedok, napa male? Wong tuwa, anak-anak. Terus napa nggih wong wuta, wong lumpuh. Wala alal mardolan ora ingatasi piro-piro wong kang loro. Wala alal ladina lan ora ing atase piro-piro wong akeh. Lan iki sing kula aturaken wau. La yajiduna kang ora nemu sapa si alladina. Dhe'e pengin wonten mboten tiyang pengin nyumbang tapi ndak ana duwike. Mulai mbiyen yo ana ngene kok, Pak. Tapi alhamdulillah pengen nyumbang tapi ora duwe duwit. Wis lumayan di ngapura, wis ngata ngapura yo ndak dijen ndak duwe duwit. Wis lumayan kuwi atine pengen nyumbang. Pengen wala 'alal ladzina la yajiduna ma yunfiquna, ora nemu ma ing barang yunfiquna. Kang nginfakaken sapa alladzi, ora ana apa? Apa harajun? Ana sing maknani rupek. Ono sing maknani dosa. Dosa mawon paling enak. Ora ono dosa. Wong sing apes iku ndak melok, ndak popo. Nggih. Nguniku idza nasakhu lillahi wa rasulih. Idza nasakhu nalikane dimaknani napa wa nasihat jenengan. Napa? Bagus iki. Maknane asline napa nasihat, maksud nasihati betul. Karepe nasihati awake dhewe, dudu nasihati Allah lho nggih. Nasihati awake dhewe bagusi, monggo. Oleh nasihati awake dhewe, wongku nek nasihati dhateng awake dhewe niku tiyang jujur napa mboten? Mesti apik napa nasihati awake dhewe. Maksud nasihati kok nyemplung jurang. Mboten kan? Jenenge nasihat ku mesti perkara apik. Ora ana kok nasihat iku perkara sing elek. Nggih. Mulane ciri Kanjeng Nabi ad-dinun nasihah, agama iku kabeh nasihat. Nggih. Ad-dinun nasihah, agama iku kabeh isine nasihat. Berarti nasihat datang perkawis ingkang sae. Mula dimaknani napa? Nyaini mbagusi. Oleh mbagusi, oleh nasihati awake dhewe lillahi krana Allah. Nggih, lillahi kadhe krana Allah wa rasulih lan utusane Allah. Piyambake inggih punika nasihati awake dhewe mbagusi, monggo. Bagusi krono Allah lan rasule Allah. Jadi ukurane inggih punika perkawis ingkang dipun ridoni dening Allah. Ngoten ukurane niku Pak. Mumpun ukurane penting masyarakat seneng. Masyarakat seneng nek niku ngelanggar aturane Allah nggih mboten angsal. Ngoten nggih. Ukurane nasihat adalah lillahi wa rasul. Ma 'alal muhsinina min sabil, ora ana iku kaduwe Allah ora ana iku kaduwe napa-napa pira-pira wong kang agawe bagus.
Ma'alal muhsinina ora ana iku ing ngatasi pira-pira ngangge bagus min sabilin utawi dalan. Dalan napa? Dalan dipun lanjrat, dalan dipun balsiksa dening Allah Subhanahu wa taala. Wong kune agawe bagus mboten mungkin lah Allah niku badhe nyiksa piyambak. Ma'alal muhsinina min sabil. Tiyang kok agawe bagus mboten mungkin dipun siksa dening Allah, dipun masa ana wong sedekah teng masjid terus ditahan polisi, Pak. Ana ngoten critane. Hah? Ana ta critane ngoten niku. Kecuali sing dike sedekah bareng colongan. Oh ya itu musinin malih niku nggih. Nggih. Aku ndak tahu weruh wong sedekah teng masjid terus dicekel polisi. Kira-kira nek ana wong polisi kok nyekel wong sing sedekah teng masjid, polisi gentun apa mboten kira-kira ya. Nggih. Paham ngoten niku, Pak. Mulane jare Allahumma 'alal muhsinina min sabir. Mboten enten bagi orang-orang yang tuan mantun niku tiyang agawe bagus dalan untuk kemudian disiksa, kemudian dihukum dening Allah Subhanahu wa taala. Sebabnya Allah po'o wallahu ghafurur rahim. Allah utawi Allah iku ghafurun, iku akeh ngapurane, rahim untur welas. Sinten malih sing boten badhe dipun siksa dene Allah, boten angsal dosa. Sing dosa niku ndadekno siksa. Wala ala ladina. Oh niki Pak temenan niki Pak. Nek wau niku tiang ingkang boten nemu barang sing dinafkahno, nggih, boten badhe nafkahno, boten saged. Wala 'alal ladina, paji dak dinafkah untuk perang, Pak, dak duwe tenan. Wala 'alal ladina, lan ora ing ngatasé wong akeh. Idza ma atauka nalikane teko sapa alladina ka ing sira Muhammad litahmilahum, supaya ngemot sapa sira. Ngemot napa nggawa to mriku. Wis ngemot mawon nggih. Ngemot sapa sira hum ing alladzina qulta, mongko ngucap sapa sira, la ajidu ora nemu sapa ingsun ma ing barang ahmilukum kang nggawa sapa ingsun kum ing sira kabeh ale ing atase ma. Ketika duduk uang ya sing teko nang sira, dadi wadali wonten sahabat datang, kula pengin melok Kanjeng Nabi, jangan gowo wis numpak mburi ndak apa-apa, ndak cukup mobile wis entek kursine, ndak ana meneng mobile, pengin kula bareng-bareng Kanjeng Nabi. Lho wong ngeten niki insyaallah badhe diparingi ganjaran dening Allah, kaya wong sing budal niku. Kanjeng Nabi tahu suatu ketika dawuh, awe diki perang tapi neng kono ono uang sing dak perang tapi oleh ganjarane perang, yaiku uang sing pingin kena uzur ngeten niki. Oh, mulane tiang niku niat, kemudian keinginan menjadi sah, ini ku penting, Pak. Mbok menawa awe dhewe niki salat biasa, salat sunat dari Kanjeng Nabi, wong biasa salat sunat, suatu ketika ndak iso salat sunat gara-gara piyambake sakit, insyaallah piyambake angsal ganjaran salat sunat niku, walaupun ndak sembahyang, krana dhewe pengin sembahyang tapi ora iso sembahyang. Duh. Sami kalih niku. Kulta mongko ngucap sapa sira, ana wong teko nang sira Muhammad pengin dimot, terus sira ngomong aku ndak duwe kendaraan, sewe Kanjeng Nabi ora sugih-sugih mboten terus wakeh kendaraane mboten. Kulta la ajitu ma ahmilukum ma anda ono entek wis kendaraane. Akhire tawallau. Coba bayangaken Pak tiyang niki, temenane mboten karu-karuan. Nggih. Tawallau mongko mungkur sapa diomongi ngono, tawallau mongko mungkur sapa si alladina wa ayuduhum hale utawi pira-pira mripate alladina iku tafidhu iku lober. Napa Pak maknane meneng sir enak lober. Apa? Dredesan drot ning kono kula drotosan dleweran wakeh wis kowe nggih lober to akeh yaiku dredesan drotosan apa si ayunu minaddam isangka luh piyambake mulih aku ndak iso ngemot sira kabeh wis kono golek-golek o nang kono golek-golek nek kate budal golek-golek dhewe nangis Pak ya Allah aku kok kira-kira mulih nemu ndak yo kendaraan. Ana wong ngoten niku ngeten iki. Ana bab perang, bab ndak enak,
terus dia pengin berjuang tenan mulih tindak kondak sing ngemot sampai nangis krana ndak iso melok berjuang saiki ono apa ora saiki kira-kira ngatine alhamdulillah ndak ono kendala. Alhamdulillah angel niki Pak kula ngarani angel banget pun hazanan krana susah alla yajidu ma yunfikun ing yen to ora nemu sapa si alladzina ma ing barang yunfiquna kang padha nginfakaken sapa si al kuwatir engko nek mulih ora nemu apa sing digawe perang digawe berjuang wah nek wonten tiyang ngeten iki sakniki top jane top napa mboten hei ayo kono roan nang masjid iki pikepe pake ndak sedeng mboten cekap wis terus piambake nangis gara-gara ndak meloro anu masjid ono saiki ngene kira ono napa mboten kira-kira rasane kok patok ora patek Wan semoga-moga yang salita ya sangi Allah Subhanahu wa taala keten nggih penanti joko iman kita dene Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin Allahumma shalli sallim ala sayidina Muhammad wa ala sayidina Muhammad barik wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah oh nggih masyaallah nggih nyuwun hadiah Fatihah kagem almarhum Bapak Rifa'i ingkang sampun sowan dhateng Allah kakake Pak Lurah niku nggih. Eh, napa? Mo polisi. Sinten? Pak Serin kok Pak Lurah nek ngomong. Oh, Pak, kok Pak Lurah dene matur. Pak polisi mulane sapa Pak Lurah? Nek matur nembe iku Pak Lurah, padha pun jenenge sami rurine panji. Nggih, sanes Pak Lurah Pak Warin. Pak polisi Mas Ruri. Napane niku, Pak? Mur sepae, nggih. Mur sepae Pak polisi Mas Ruri. Yang sampun sowan dhateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi dipun ngapunten sedaya dosanipun dipun tampi sedaya amalipun kang saleh lan keluargane diparingi ganjaran kesabaran lan gantos ingkang langkung sae lan merkali Bapak Rukani nggih ingkang sampun gerah lami mugi-mugi dipun paringi inggal saras dening Allah lan diparingi jalan keluar dening Allah Subhanahu wa taala. Suratul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين سلم رضي الله تعالى عن صحابة رسول الله أجمعين الحمد لله رب العالمين حمدا في نعمك مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم إنا لذكرك وشكرك وحسن عبادتك ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم اللهم إنا نسألك مجيبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم الفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم لا تدع لنا ولأولادنا ولتلامذتنا ولأهلنا ذنبا إلا غفرت ولا هما إلا فرجت ولا عيبا إلا سترت
ولا جهلا إلا علمته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها فيسر أمورنا وأمورهم واسر صدورنا صدورهم ونور قلوبنا وقلوبهم واحتم الصالح لأعمالنا وأعمالهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun atas wekdalipun kula aturaken dumateng para bapak duwin para ibu jamiah kuliah subuh bilih benjing menika kotak sosial dipun ngapunten Pak. Dalaken. Benjing kula mboten saged dugi, ngoten lho. Napa diliburaken wong mboten. Benjing kemis. Insyaallah niki benjing lek jenengan libur Jumat insyaallah Yai Bilal tindakan sosial dipun tunda dinten Sabtu ngoten nggih. Sosial dipun tunda dinten Sabtu. Matur gunging panuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Libur mawon nggih. Okay. Nyarengi ziarah lari-lari wetan. Nggih. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairi. Allahumma huwal habib alladhi turja shafa'atu kulli hawlin min al-awwali muqim ya rabbi bi mustafa balligh maqsidana wa ghfir lana ma mada يا أرحم الراحمين راحمين يا أرحم الراحمين جعل المسلمين